wong tua sembrono ben ana sara silayawune tuwa ndi aku ndak ora basa karo panjenengan iki langkung prayogi sanget banget pangrimaku nak Mas Bagus puja astutiku ditampani inji bela kemane mongyor ngendikane alus nak Mas Wasisaya Kesuma nur paring dawuh janur gunung katengaren sumengko pengawak brojo mulane prenjak ganter-ganter ning wuwungan benjan tindak kaslo ning pendapan ning kadipaten Madiun saderengipun nyuwun pangapunten ingkang ageng Romo Adipati Rongga Janguna amargi kula wantun miyak sadhuwe loro praja ingkang sami sibuk menapa pinujon tasih ngawontenaken pisuwanan ngaten menapa iki para putra bupati Brang Wetan, Brang Lor, Brang Kidul do ngumpul ning pendopo sampun ngempal sedoyo. Lah iya sing jeneng wong kaya aku ora tau betake. Harpo anake wong liya dak rengkuh kaya dene anakku dhewe dak pulang dak benerke. Tak ngono to. Menika bupati Brang Wetan ngempal sedoyo. Kumpul kabeh. Menika iki kalebet bupati. Bupati. Pangring apa piye nak Mas? Pangring kula pangring. Kepengin ngendikan ora apa-apa, wis kono ngendikan. Heeh, inggih nyuwun pangapunten sak derenge iki. Yo, yo. Nyuwun pangapunten lah panjenengan dipati sinten? Kula saking sumber. Sumber ya. Asmanipun. Dipati sanggar. Oh, sanggar singgih. Saking Sumen. Sumen. Asli Madura niku. Inggih-inggih dawuh sanggar. Kadang Bupati Sedoyo. Nak Mas Wasisaya Kesuma. Nuwun paring dawuh, Rama. Rumangsa cengak jroning rasa penyang tindak pinak ana ing pendapan ing Kadipaten Madiun. Apa mung tinju langke kepengin kepanggih karo aku apa ana wigati liyane sing sangkutane karo negara gedhe Mataram, eh. Nyuwun pangapunten saderengipun. Sak sampunipun saged plebet wonten ing pendhapiak. Amargi kula menika kapang sanget kalian Romo Adipati Rongga Janguna. Oh, kepengin silaturahim. Nggih, alhamdulillah berkah Gusti Kang Murbing jagat sing gelar jagat rahayu keluarga ana ing Kadipaten Madiun. Nggih. Sakondure pati piye? Kedah sak menika tansah ayem tentrem mboten wonten rubit turun. Syukur aku ngerti nek panjenengan bupati-bupati nek ra unggahe negara gedhe Mataram. Anu nak Mas. Apa ana wigati liyane? Wonten perkara apa? Eh, menika dados penggalian. Nyuwun pangapunten sak dereng. Heeh, jaja ora apa-apa, ora apa-apa. Bupati Patangkulu Nayaka Wolu status penggalian pun Kanjeng Panembahan Senopati Mataram. Perkarane perkawis pun wonten setunggaling Adipati ingkang boten ketinggal sowan. Ana bupati wis pengkira ora sowan, eh. Menika menawi saking petangan kula sampun tigang pisuwanan. Wis ana telung pisuwanan. Apa diarep-arep apa piye? Menika dipun antu-antu saes. Lah kira-kirane sapa bupati sing ora kersa sowan? Sasampunipun kula kepareng neliti ingkang boten ketinggal sowan Handika Rama Adipati Rongga Janguna. Dawuh timbalan dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Rakulo kingin nak yenaken menopo gerah menopo kados pundi kok boten ketinggal sowan. Ora kleru ngendikane lah kamu Penembahan Senopati. Nek gonku ora sowan kuwi pancen yo gerah. Ning dudu gerah sarira. Sanes gerah sarira dudu. Lajeng gerah menopo gerah sengaja utawa jarah. Saiki penyakit pirang-pirang ana penyakit jarak, ana penyakit sengaja,
sing jeneng gerah iki ora kudu sarean ditambani ora. Aku gerah sengaja tambane utawa sadane kuwi nafsuku dhewe. Krenteke ngatiku dhewe sing kudune ndak turuti mengko nek wis ndak turuti gerahku sengaja mesti mari. Menapa kepengin menapa? Daharan. Ora kurang daharan pirang-pirang. Menapa ngrasakaken wanita ingkang endah lho. Perkara mung waton aku jane mandan nafsu ning aku ora kepengin. Dudu. Lah menika ngendikanipun gerah karep. Cek, ingkang dipun kersakaken kados aku kuwi duwe kersa utawa duwe kekarepan. Apa kepareng aku dublaka ben tiyang desa menawi sanes wados saged dipun midhangetaken dumateng para kawula monggo kula aturi ngendika. Aku kagungan kersa kepengin misahke Kadipaten Madiun karo negara gedhe Mataram. Romo Adipati Ronggo Jagung. Wong bagus wasis jaya kesuma kepiye ngendikanipun menapa klentu menapa mboten sih. Lah kok kleru aku ora wuru, aku ora sare, aku ora ngimpi. Tegesipun kok badhe misahaken antawis sementara kalian Madiun. Ngene. Ben cetha Kadipaten Madiun iki ra rah keprintah ning negara gedhe Mataram. Leres. Aku kepengin negara Kadipaten Madiun kuwi didadekke bumi kamardikan utawa bumi kamar mutian kena tembung gampange ben ora setor pajak ning negara gedhe Mataram kesak ngono. Critane kowe ngerti sejarah critane soro silah naluri ing tanah Jawa. Sopo Danang Sutawijaya Penembahan? Sopo Rangga Jamuna? Nggih. Nek awu-awu tuwaku. Sopo Danang Sutawijaya kae? Mung sak anak pemanahan. Leres. Bocah lawean, bocah desa. Mung dipuputi aku putra karo Hadi Wijaya Pajang dek nene diganjar bumi metao bapak ane pemanahan meksa dibubak dadi alas. Iji tak ngono to leres. Kowe nyapa aku sapa ala tanpa rupa aku kuwi sih tos negara gedhe Pajang sing tos Danang Sutawijaya dudu lan dudu turas ing Pajang sakyekti ning sing turun Pajang dudu Sutawijaya ning Rangga Jamuna ya ora. Kula mangertos semanten no Rama Adipati Rangga Jamuna monggo dipun rembak sesarengan. Upami badhe misahaken Madiun kalian Mataram kenging ning dipun rembak wonten ing Mataram langkung rumiyin. Perkara kuwi kok rembugan. Ora usah rembugan. Sutawijaya kae netrane ora mamah. Talingane kuwi ora pudhek, ngerti? Sapa Jamuna? Sapa Danang Sutawijaya? Ngerti yo. Sing wajib gelar penembahan dudu Sutawijaya. Ning sing wajib gelar penembahan kuwi Rangga Jamuna. Nang nyuwun pangapunten Rama Adipati. Apa kasunyatanipun ingkang lenggah dados panembahan senopati menika nggih Danang Sutawijaya. Mergane sing lenggah dadi senopati kuwi Sutawijaya. Leres. Kae senopati gawean. Disulung para penderek, disengkuyung para wali songo. Mergo iku mertani karo swargi pemanahan. Teko mangsane lenggah dadi kuwasa ning negara gedhe Mataram. Nengke ora wajib diganjar bumi metao ning kae meksa. Sing meso bapakane mergo ngalah. Kowe karingan opo ora? Sing dadi runtik ing atiku. Runtik ing atiku. Suwargi Sultan Hadiwijaya sedane kene ngopo
luluk perang Mataram anyar, numpak gajah di paiku karo Sutawijaya nganti sedo. Apa aku salah? Apa aku lupa?